Kampung Blitar, Jawa Timur, Mas Agus. Ayo kita ikut di kamar. Ngono jegur laut. Kamar sopo? Iki sorbet ringe no kamar. Lah yo. Saya. Sik karo tak anune tak case HP ne. Sabar. Lah kok arepe ngejak ngijlik, ngijlik sor batu lho. Ngarepku lho laut delok ndelok ngarepku laut, guys, lek ra ngandel. Lah kok mak ndunduk ngene iki to. Kira karepnya barang-barang. Lagi dincopne. Suwira ngencopne kok ya ora iso ngencopne to ya. Mangele ya Allah. Cah bagus entenono. Sabar ya guys. Ayo boe kumat. Boe encok. Menaruh ngitrik pintu. Mulai karo dengan boyo saya sabar mau ngomong bodohan Mbak Novi Mbak salam Ganggu Mbak kabeh pengriting nggih. Matur suwun Mbak Novi, sukses selalu, semangat nggih. Regane dirasani rego-rego. Mane lan. Celaku sing ngel. Iya kaya kere tangan.